ganti lingsir sengengene ana kene aku mung kowe jan welok erek semangat ya putra laras no ampun kesupen jurakane Kang Mas Komik iya obat flu dan batuk itulah dia semoga katur cok janjane yo mergo solar iki yo jos tenan mergo ya pertalet kok pertalet ya diganti ya golekane solar iki angel dadi yo mesine nggo desret dadi mok yus jos suarane ngeses nggih sound system-e napa to Mas iya putra utama lah nggih sak jose ya Mas iya dan video syuting iki lho wanti gambare kanthi mburet dadi jernih kinclong-kinclong wajahmu dibikin wong ayu ya iso. Jadi glowing ya Mas. Apa toh syutingnya Royko? Riko. Riko kok Royko. Raiko. Riko HD. Semoga katur. Janjane kono. Yo. Yo.
matur